Duh Gusti ingkang Maha Agung, kula ngaturaken sembah sungkem ring ngarsa panjenengan. Kanthi manah ingkang rumaos miris lan prihatin. Swanten tangis saking bumi Palestina kados-kados dumugi ing talingan kula, ngrisak katentreman ing manah. Palestina, satunggaling nami ingkang asring kawiyak ing jagat, nanging dereng ugi saged ngraosaken kamardikan saestu. Saben dinten sesawanganipun namung kasangsaran. Kriya-kriya sami risak, siti-siti sami kaereh, lan gesangipun tiang-tiangipun tansah sinegak. Lare-lare alit ingkang sejatosipun pantas dolanan lan gumuyu, malah rumaos ajrih nyumrepi werni-werni senjata. Para ibu ingkang sejatosipun ngayomi putra, malah kedah nangis nggetuni nasib. Kamardikan satunggaling tembung ingkang endah lan luhur. Nanging kangge bangsa Palestina, kamardikan menika taksih dados impen ingkang dereng saged kasembadan. Kados peksi ingkang suwiwinipun dipuniket boten saged mabur bebas, kados toya ingkang sinendal boten saged mili banter. Duh Gusti, mugi kersa paring pitedah dumateng jagat. Mugi kersa paring kakuatan dumateng bangsa Palestina supados saged ngadepi pacoban menika. Mugi-mugi enggal tumunten kamardikan saged karaharjan supados bangsa Palestina saged ngraosaken tentrem lan bagya mulya kados dene bangsa-bangsa sanesipun.